Do. Ayo suara sing apik. Ngombe obat sih. Apa nek nyuwara iso do. Ngombe obat sih. Do wong ayu. Biasa, mung iso dalan biasa. Do wong ayu. Duh Mas Luduk, semanten panjenengan mboten malih. Sik merdu kaya jaman biyen awake dhewe pacaran ya Mas. Suaraku ora malih, tresnaku ya ora bakal malih dia. Masya Allah, semanten aku wis digawe. Barakallah, astagfirullah. Barakallah. Awak dhewe pas kaya pasangan ustazah karo ustaz. Iki panitiane kok ora golek dagelan sak komet apa sapa ngono ya. Wis payu kabeh sing ora payu aku. Ayo aku digandrung Iya, meneh. heeh. Popo janing ati. Maaf, suaraku enek radang tenggorok. Mas Luduk, Iya. coba sampean nembang maneh kok. Kaya Ora bareng Mas. Lho, Iki nek saya ngidele iki kok delay. tak cek sik ndesa watuk. Oh. Watuk neh. Ngoro. Nembang iki lho maksudnya. Kaya ngene wong nandang asmara. ya iki lho suarane atiku gogrok Mas Luduk. Mas ya. Masih ya Pak. Mas Putu. Lar mati aja diumpet ayo. Ayo. Kok sampean iki kan biyen ajeg lucu ngono lho Mas Luduk. Aku iki seneng karo sampean iki ora perkara rupa sing elek sing untune mrongos ki ora masalah kuwi. Tapi mergo apa cah? Aku senengku karo sampean iki mergo kesengsem karo siji kelucuanmu. Keloro kejujuran hatimu, kesabaranmu, wong ora tau nesu, beda yang di bojo dalang ganteng. Neng omah cepak muringe Mas Luduk. Sebab umpama aku dhewe bojo dalang tak diacok gegerian. Umpama aku yang sampeyan sabar aku paham. Iya aku sabar, itu Tak masa tutup lalu. nih. Ayo digandrung meneh. Duh dewa Jawa takon was so omring awak mami. Sik. Bukan sih, sampeyan tak kandhani. Kudu kok gatekne kanthi permati. Nggih. Jenengan preset to Pak Sekda wau ngagem udeng ciri khas Kyai Tulungagung. Bagus ora? Ganteng Pak Sekda menika. Lakonan ganteng kok. Pantes Tutuk pasen. salangan bareng ngambil blangkon ya Allah kaya takir. Takir apa sing penting aku selalu mbok pikir. Pancen pinter tenan kok iki mantanku. Besok kapan katakan Lho kok ora bareng? Alah tibake. Dile Sik to. Coba Mas Lidik kalih Mas Luduk jejer. Mas Politik Madukrono aja mungkur ayo besok kapan katakan ora ngene madhep ning arep kabeh lek Mas Klitik mingkem berarti ya suarane kluthuk tenan lu besok kapan katakan Suaraku pancen iso pulang malih. kok mirip kaya Mas Taslim. Sampan rungon-rungonen. Ya, Mas Taslim coba aja nyuwara. Taslim. Besok kapan katakan? Mas Taslim diam, Mas Kritik diam. Lu. Jejer lan wong ayu. Kabeh meneng, saiki sampean tenan tak tes. Madukrono ya. Upama nonaku udo
Watu ondalan ngapa to? Kowe ngerti lek nyora aku. Komboloke watu ondalan. Ayo kewajiban. Wala anak tak balang kambil lho. Ngono. Ayo Mas Kluthur. Jejer lan wong Coba, sama rekanan karo suaraku to. aku pengen ngrungokne suaramu diajeng. Diajeng. Guyumu kaya iso ndudut kaya bisa ndudut tekku. Atiku. Atiku. Ndudut tekku. Saya atiku prentekku. Oh iya. Ini ati. Diajeng. Sak kedeping Deping netramu kaya bisa kaya bisa nglilihke katresnanku. katresnanku marang kowe. Pancen kaya ngono. Coba Tindak sak pecak kedeping netra jumangkeng suku kaya ketok-ketok ketokan esem lan guyu. nah ngono Winong nawang sih, moro kaki madhepor ini. Nuwun sewu. Endi drijimu kaya apa? Drijimu ana pira? Aja film, Nduk. Kenapa kok sebabe driji 5 kuwi digawe pisah-pisah? Ya terus muli Pak. Lah, megaro ngene. Megar sing tangan kae. Oh. Megar. Madhepe ngene. Nah, pamrih men awake dhewe iso ngene. Aku ya iso. Kowe ra iso drijine berpapat tok kuwi. Ayo Mas Kluthur. Senenge gelan tukul sitane. sapa mau drijine papat sapa Lah pira? drijine iki 7 kok Oh iso. Delon hitungan ya drijine 7 kok papat Iso 7. dan jitek loro telu papat 5 6 7 lho itu tok domongi kok Apa Mas 10 lho? lho lah kayak papat nek 7 lah ya untung tok iso Sira lu 4 9 7 8 9 10. 7 kuwi 10 7 delon ngene ta jitek loro telu papat 5 6 7 kuwi lho domongi 7 kok iso Mosok rene kerong telu. Ji. Wah, aku itu apa? lah nyapa Dijimu kakean kok. genap 10 11. 10 Delok lah itu kan Jiro lupatmo 5 lagi. 5 Gini. 10 9 8 7 6. Nah, karo 5 11 dijimu 11 sak ngene. 10 Mas 10 Ngengkel. oh domongi Jiro lupatmo. Sing ana pira iki? 5 Lagi 10 9 8 7 6. Pira? 6 karo 5. 11 Nah, surat lek pengen 12 tambah lagi kira-kira. yo blesek yo suaramu piye gajeng aduh Sampean lucu banget ya. Sampean yang delok jam. Sampean lucu banget wong loro iki. Siap. Lucu tenan. Iya, ya. Nipur aku. Aku aja mbok tinggal Mas Kluthur. Mas Siti. Aku tetep kudu ninggal aku. Aja. Aku ninggal awakmu. Aja. Lah kok ninggal apa? Kalau sekadane aku. ya ngeten ora karek sithik gajeng Upama niku nakoda tanpa perahu sasat sarah ing jaladri Mas Kluthur Ben kompak bareng kok. Ya. Jadi serasi bareng. bareng ya Mas Nyidam sarias diajeng lembakno ya. Aku tak ngrungokne lewat streaming ya. Wis ya. Aku asal. aku juga ana sak Midam Sari bae Mas Kluthur ben mari kangen aku pengen memori nostalgia ning Pantai Popoh Ki kan pengen piye? numpak perahu Iya. wong loro wong loro Terus sama nyemplung. sampean terus klambimu teles berjemur di pinggir pantai Terus lho, lah kayak penyu aku. kok penyu kok Lah aku keprok. Terus jemur kurang. Iya. ana penyu aja Iya.
dilanggamke Siap. iso ana tulung agungane. Nggih, nggih dipun metre mangke. Nggih, Gus. siap. Ya. Inak karo ayu sikile mletek. Mas Cahyo, Halo. janipun kathah kirangipun anggenipun kula suwan wonten Gondosuli. Oh, jelas. Nangingno krana kanthi jejibahan ingkang dalu menika kula nggih ngayi kewajiban wonten Kediri. Nggih. Pramila nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun lumebering samudra pangapunten ingkang tanpa upami. Nggih. Mliginipun sedaya para piyayagung Gondosuli khususan Mbah Daruna, Mbah Lurah, Nggih. sedaya panitia lan perangkatipun. Nggih. Insyaallah pinanggih rayu, Amin. pinanggih barokah sedayanipun. Amin. Mas Amin. Luduk, Mas Kritik. Sesuk menawi lek nampa calangan ketemu aku ya aja ndobel. Sesuk lek nampa job siji wae. Iya siji ning kene siji nek ngono lho ngono. Ngono jenenge ngopo? Gak. Sesuk aja mbok baleni lek ketemu aku cukup nampa job siji karo aku wae ya. Iya, maaf ya. Tenang ya. Sing Mas Ya wis Kritik. terus lah ya. Tetep tak pak nang Kok aja mesti. Sik. Iki ben langgam sik, lho. Kok ngene lho, langgam no. Rampung langgam Bu Kesi geser, terus Mbak Tutik, terus Mbak Mira karo Mbak Wanda sendiri jenengan oh, kok pakai haluan nyape. pakai haluan. Haluan. Wah, goblas gabus kaya Harapan Jaya dengi ngarep pom ngono kuwi to. Goblas gabus wae. Nggih. Sing apik Bu Kesi nggih, sing sae badhe dipunjuk